Anwar Dasirin Handoko nek profesor. Kelataraken dumateng Ayah Handoko Dasirin. Ayah Anwar Dasirin kawonten Peloso Rejo Kedung-Kedung Bojonegoro. Pak Lis warung pojok Kepok Kidul. Amat malam Pak Lis warung pojok Kepok Kidul Kedung-Kedung Bojonegoro. Mas Omek sing duwe ringgit ana Malaysia. Mat malam Mas Omek. Budal. Gelonggong nang gondang. Ayo, Dek. Ayo, Mas. Tak goceng ngarep ya. Ayo. Aku coba gagah. Ya. Rong wakal ya. Terus lapor senadyan adol tak parani nuruti senenge hati bareng saiki ketemu
ya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondali gondali sapuke Dik melorot ya wis kaya ngene lelakonku kaya apa to Dik